biasa. Wilujeng dalu. Wilujeng dalu. Mas Dodok. Wilujeng dalu macange Mbak Limbuk. Wah, jan. Pak Eko Prisdianto. Heeh, kula marem banget kok Mas. Dalu niki tebih-tebih njenengan saking Bojonegoro tindak sowan wonten dalemipun Adi Mas Zaini. Nggih. Piyai niki ya saka Bojonegoro lho. Lah nggih. Ha iya. Ancen pun niki napa Pak? Niki pun perlambang. Perlambange pripun? Nggih to, kula saking Bojonegoro ditimbali mriki saking panjenengan Bapak Zaini. Alhamdulillah. Estu pertandake napa to paseduluran, Pak. Sambung paseduluran antara Bojonegoro ngantos dugi Kali Jirak mriki. Sampeyan wis ketemu karo Pak Mas Zairi? Alhamdulillah kula lek kalih Bapak Zairi niku ya Allah. Wis ketemu. Nembe mawon salaman. Loh, tegese padha-padha Bojonegoro ini daerah pundi ngoten? Daerah mriku alhamdulillah dereng, Pak. Ning pun kula padosi teng pundi daerah pun niki. Oh, ngoten. Insyaallah mangke saged nyambung silaturahim mulih. Nek sampean Bojonegoro daerah pundi? Kula sebelah kilen, Pak. Lah ya kilen mesti nek jenenge. Kali Tidu, Pak. Kali Tidu. Oh, Kali Tidu. Sih, sebelah kilen perbatasan antara Jawa Tengah dan Jawa Timur. Wah, nah, menika Bojonegoro teng mriku, Pak. Nggih. Nggih alhamdulillah niki ditimbali mriki matur sembah nuwun Bapak Zairi ugi saking Partai Golkar sembah nuwun. Dalu niki lek mboten ditimbali mboten ditanggap mriki wah kula nggriong merongos mboten enten napa-napa. Pak Zairi nika Bojonegoro saking Balen. Oh, Balen. Nggih, Balen nggih, Pak. Oh mboten. Ngawur wong kok modele kok wis kemeruh modelmu kuwi iki apa lho Mas nggih alhamdulillah Pak teng mriki luar biasa ditimbali mriki suatu kehormatan Pak kula lek sambung rapete karo suasana tasakuran niku pripun Mas? Nggih lek tasakuran niku pun cetha to Pak syukur saking ngarsaning Gusti bilih punapa diparingi rejeki ingkang berkah barokah rejeki menika panjenenganipun sampun terpilih malih napa terpilih dados DPR provinsi. Ayo. Ugi adicarane kan ambal warsa Partai Golkar yang ke-60 tahun. Ayo. Ngados ngoten niku DPRD niku. Nggih laras luar biasa. Ning kula asline rada isin Pak. Ngopo? Ibu-ibu padha celuluk. Celuluk piye? Piye kok acarane iki Partai Golkar kok kowe nganggo klambi abang ki piye? Loh. Berdemokrasi niku mboten napa-napa Mas. Leres kula mikirin ya kados jenengan ora mikir abang, ijo, kuning, biru, putih dan sebagainya. Leres. Yang penting kita bersatu dalam pemilihan. Nah, politik kadang-kadang enak perbedaan. Perbedaan itu menuju arah ke depan yang lebih baik. Leres. Bhinneka Tunggal Ika Pak. Berbeda-beda namun tetap satu jua. Nek klambimu kuwi kudu abange PDIP kok Mas. Lho ampun disebut. Kuwi abange anu taplakno kuwi tok modele. Mboten taplak. Apa? Orden. Jenengan kok remen to. Abang nika wonten werdine to Pak, mboten tek main nganggo abang saenake dhewe mboten. Oh, ibu-ibu mangan ndak lho kok kayak abang kok kaya PDIP dan sebagainya. Ndak masalah, Golkar, PDI, Nasdem, PAN dan sebagainya itu. Mboten masalah. Itu hanya kurungane Mas. Nggih, wong negara Indonesia negara demokrasi niku sing sepindah Pak, sing pertama. Sing keduane abang. Kenging napa kok kula ngagem abang? Abang menika tegesipun aku bangga. Dalu punika wonten acara kados mengaten ditimbali teng mriki kula bangga. Sebagai seniman dari daerah ditimbali teng mriki niku luar biasa. Bangga. Padune salah kostum arek bangga. Mbok langsung njaluk ngapura no berek to. Wong rasa berbelit-belit. Sepuntene lho Pak. Kula mboten diomongi kali panitia lho. Ngono. Jare ngapunten nggih Pak. Ora masalah. Kok teko abang aku bangga. Werdine kuwi wong Jawa ki otak matho Mas. Ora saiki telat tekoni. Sampeyan abang ngurumangsa aku bangga saiki lek biru iki jajal karpetku kan biru. Biru sae to Pak biru niku. Saya apa baduke pucet tadi. Ayo, ampun biru riyen Pak. Kados niki kan Partai Golkar kuning. Bahas abang aku bangga biru ya kudu ngerti. Biru. Biru menika tegesipun bisa rukun marang siji sak sijine Pak. Jadi aja sampai terpecah belah hanya gara-gara prinsip kita bisa dipecah belah oleh bangsa lain itu kurang bagus. Lah nek umpama apa? Lagi kan Golkar. Ya. Kuning. Kuning. Kowe ngerti to? Kuning ki apik. Iya apik. Tegesipun kuning niku lumaku kanthi wening.
Oh iya. Dadi kados kader-kader Golkar ngeten iki mlaku sak mlaku dipikir tenanan nganggo rasa tresna, rasa jujur, rasa disiplin, insyaallah Golkar tambah. Loh, kuwi lho Mas Komet. Sampeyan aja ngeloni Mas Dodo isane wae abang tok nyatane iso merdekke. Ah, mumpung Kene wis tau sekolah ning warna-warna lah kathah. Nggih. Gitu. Ya, Ijo. oh ngono nek. Ijo ning Ayo. PKB. Ayo. Nggih, Ayo kudu ngerti. Ijo ki ya apik, Mas. Iya ya apik. Ijo, iki lho jodoh. Tegese jodone sapa? Jodone antarane bawahan dan juga atasan. Pemerintah harus memperhatikan warga masyarakat. Ngono lho. Biru kuning apal. Berarti pun pancen cerdas. Lah nek lorek warnanya kan ruwen-warna. Lorek. Iya iya. Lorek kuwi enek sing lorek batik kuwi apik. Sing piye kuwi? Lorek sleret-sleret kuwi apik. Coklat rangu kuwi apik. Lorek. Oh lho. Lorek. Karo mikir deh. Asem dah. Karo mikir lorek patul ora ngerti kok bola. Lah kowe apa ngerti? Lorek. Lorek artine apa? Lorek yo kata-katane kok. Lorek lho. Kathah dadi ngono lho. Man jariman. Lho, lorek iki maksudnya sing ala kudu dicorek ngono lho. Lah iya kaya kuwi maksudku yo pe kuwi aku. Allah. Modisi kados ngeten iki Pak Golkar. Lambange beringin. Beringin nggih wonten werdine, artine nggih pun wonten. Oh jenenge wong ditanggap patado paling gak otak-atik matuk to. Umpamane Beringin. Beringin. Beriringan bersatu padu dan akan meringankan semua yang ada di sini. Loh, beringin. dingin. Bersatu padu saling beriringan. Iya. Ngoten beringin. Mas Dodo ini iki. Kok tak kelop-kelope jane ki dunung apa ora? Berarti pinter we masalah wit. Lah nek ora pinter piye to? Berarti beringin termasuk wit. Yo wit to beringin kuwi. Anak sing terkenal nang gone kali apa ki? Kali apa? Kali tidu. Kali tidu gudulmu ngono kok. Kali jirak. Nah, kali jirak. Ki wit apa? Anak akeh wit klopo. Wit klopone kan mriki kathah. Kathah nggih. Wit klopo dhuwur-dhuwur apik-apik tumbuh subur insyaallah warga mriki tansah makmur. Ngono lho Mas. Wit Wis ketok wis. Krambil. Krambil. Kene nek wit sing paling kuat to. Wit apa paling kuat? Ora ngerti. Wit mauni. Wong ditak salah. Wit jati. Oh lho kurang kuat. Wit klopo. Kurang kuat. Wit klopo cilik. Ah lha yo malah. Wit jati tuwek. Jati tuwi. Alah lah. Mauni tuwek. Manu rubah. Manu urip. Jati. Kowe apa nyang-nyangen to bedina kita tapuk tenan kowe iki Ah, apa? tegese salah. Lah apa wit sing paling kuat iki wit Sing apa? paling kuat nang kali jirak ki wit gedang. Lho iki mah. Kok malah gedang iki. Kowe pikiranmu mbok endi to lho? Wit gedang kuwi ya nyuwun sewu kuwi empuk, dicoklek sithik iso. Ning kuat. Kuate ning Wit ngondi? gedang jenenge apa? Wit gedang jenenge debok. Ketebok. Kaya kuwi ta? Ya. Lah kuwi kuat to. Kuate ning ndi to? Lah iso nyonggo pirang-pirang negara iki kan yo kuat. Ngono lho. Wah kudu survei. Kula mboten Wong kali ora tok wong kali jirak ki nyen sewu lho. Nah. Wit saking akeh ning ya enek. Wong sing ra iso menek kudu dipenekno ya iso. Kowe nyepele wong kene kowe. Piyayi mriki le masalah menek njupuk klopo ki iso wae, Mas. Kali jirak ki aku apal. Sapa sing gak iso menek? Enek wong loro. Sapa? Mas Puji karo Mas Syukur. Lho kok iso Mas Puji karo Mas Syukur? Gak iso menek dhewe kudu dipenekno. Kok iso dipenekno piye to? Mulane pertama mah marilah kita panjatkan puji dan syukur. Kuwi kudu dipenekno to. Jadi puji syukur kuwi nek gak dipanjatno gak iso manjat dhewe. Hei, kuwi kata-kata sambutan iki lho. Masa iya ngoh? Puji syukur maksudnya mensyukuri nikmati Gusti. Sampai nek ngomongnya tentang wayang. Saiki tak amune sampean kan ngomongnya debok kuat nggih nyangga pirang-pirang negara. Nggih. Saiki wayang apa sing sugih dhewe? Wayang sugih dhewe Dursasana. Werkudara. Ora iso. Gatut Kaca. Olah kaduan Minak Jingga. Minak Jingga. wayang anu Darsono Darsono piye? Kowe ape nyebut yogone Darmaji no tapuk tenan kowe. Omonganmu sing genah kowe. Ora tak apalne. Wong kok men jangkar kowe iki cah enom mbok Punta Dewa. Punta Dewa ki apa men? Dewa Janaka, Pak. Walah lah ora kentok. Katok. Wayang sing sugih dhewe iki Bagong. Bagong aku sugih. Sugih ning ndi to, Pak? Bise sakmono kene. Bis Bagong. Asem iket jeglong kene. Wah, kuwi enek sing luwih sugih nek, Pak. Apa? Wong kali jirak kene. Apa kuwi? Apa kuwi? Lek sugeng, Nyapa? Kok iso sugeng? Sugeng Rahayu pirang-pirang, Pak. Wis.
Aku teko Bagong besok. Sampeyan ki nyeleware digi pundi-pundi to. Kalau sampeyan ini ngejak bedean aku yo mesti ngikuti lho. Oleh masalah bedean saged. Apa sing ora iso le? Kula bedheki nek jenengan saged niki bayarane komet mboten sak bayaran mboten apa-apa. Tenan apa piye? Nggih, kula saksine. Berarti lah aku iso jawab bayarane komen. Komet mboten sak bayari mboten masalah. Gawe ape sepel sing kurban aku iki lho. Kok sepel biasa ngono ae. Mas kuwi wujud sedekah lho Mas sampean ki piye to? Sedekah mbok paksa iki to. Lho, sing maksa sapa? Sedekah iki kados Pak. Sebetulnya Pak Jairi. Pak Bapak Jairi Pak Jairi menika ora usah disiar-siarno. Lho, nyatane langsung moro-moro nanggap lho ngono. Ya kuwi sing apik sing becik. Kula bedhe niki Pak, setunggal Apa maksudnya? mawon. Mlebu, metu, mlebu, metu, mlebu, metu, metu putu-putih. Oh niku. Aja Pak, jerok. Pokoknya beda-bedaan masalah jerok-jerok ora usah, Pak. Halo lang nyanyi ngono ae. Mister, you pikir Ada mlebu, metu, putih-putih. pikiranmu kuwi wis elek, Mas. Pikiranmu kabeh ora aku tok. Iki ya mikir elek ya. Iki kok guyu ngeklek iki apa wis tau ngerti to piye? Ya tau mlebu metu. Mlebu metu ki bedhekan Mas ora perkara hal Lah jorok. kok bedhekan sakmono biyen nyapa mlebu metu. Bedhekan ki golek sing angel apa sing nayo? Sing gampang. Sing gampang. Lah iya. Angel. Sing angel kok piye omonganmu? Lah mlebu metu kowe jorok kok. Napa Pak jenengan? Wong mangan. Salah. Mangan yo bener. Mlebu metu. Lah nak muka. Aja termotono muka to, Dul tak tapuk kowe iki omonganmu sing Mangan salah. Salah. Kok iso diregeten aku malahan kok iso mlebu metu putih-putih. Napa jenengan? Ya wong mangan ku mang. Salah. Apa? Nol untuk Pak Eko. Apa aku mek to apa? Kowe apa, Met? Mlebu metu putih-putih. Apa kowe? Aku mau. Mau nyapa to, Mas? Wes dhuwur aku mlebu metu. Wani bilai hak lho aku apik ki ora Tenan. Iya. Mangan. Salah. Padha karo Pak Eko mangan. Ora padha. Salah. Mangan salah. Salah. Madang. Madang ya padha ae salah. Mamam. Mak lho, mam nah iki ya padha wae. Telu dadi Lah kowe apa? Mlebu metu. Apa? Pikiranmu wis elek. Elek, Mlebu metu putih-putih kuwi apa ngerti? Wong sikatan. Nggih Bu nggih. Kowe lho berpikiran positif ra kowe. Wis pikiranmu negatif aja. Ora pikiran kon ndi sikatan nek mlebu metu. Jenenge wong bedhekan ki otak-atik matuk Mas berpikir untuk Iya nek kata-katamu ku lho ya. Nyapa? Baleni to. Mlebu metu putih-putih. Tak praktekno. Iki sikat. Ya. Mlebu jebol telakmu. Mlebu metu putih-putih. Tak bedhe siji meneh genten aku. Pripun apa jenengan? Padane aku mangan yo. Nggih. Mangan pas penak-penake mangan. Nggih. Oh, dilalah kok anak telek cecak kon dhuwur mak tek nang piringku. Telek cecak dadi apa? Lho. Yo. Wong iso teko telek birang wong nggih. Ya wong iki pas mangan kadang-kadang Ya, ketelekan cecakna tek Ya telek malah cecak. malah gak nafsu to, Pak. Malah gak nafsu wong ki kotoran. Ora iso Telek eneng. cecak yo tetep telek. Ora iso le. Yo pangan nek telek cecak yo dadi telek. Ora iso. Lho, iya yo Met yo. Lho kok empuh piye to kowe iki yo bantu kancamu. Oh iki bedean sing padha-padha sadar ae kok. sing realita. Realita. Logis ngono. Ki Lah mau yo madang, jenengan madang. Pas mangan. Nggih. Ketelekan cecak kon dhuwur celek. Nggih. Telek cecak dadi apa? Dadi napa, Pak? Loh, dadi asu. Lho, kok iso dadi asu? Loh, pas mangan toh, Nggih. tek udah ada telek cecak plek. Wah, asu. Berarti kan dadi asu. Wah, kuwi wong misuh kuwi. Apal kuwi wong misuh kuwi aku kok tegese kok. Kowe dibedhikan apa? Aku gak duwe. Kowe kok main golek apa to, Mas? Ini Dagelan ora cerdas. Iso kowe. dilebokno. Alah, padha mbok aku mau. Padha. Kowe kan mlebu putih-putih. Lah kowe piye? Dilebokne tapi metu. Napa, Pak? Lho, opo kuwi? Napa, Pak? Dilebokno tapi metu. Nih. Benek. Ah, betul. Bocah ki lho piye? Bocah ki. Wong bedheki kok ora gawe susah sing bedheki lho piye to kowe iki? Kata guru SD saya, Piye? jangan pernah membuat susah orang lain. Hiduplah yang bermanfaat untuk orang lain dan memudahkan orang lain. Tapi ki bedhekan celuk. Ya bene toh. Wong aku mau menyusahkan. Dilebokne dadi metu bro yo. Dilebokne dadi Benek, Pak, betul jenengan cerdas, Pak. Ketok sing Benek. jawab ki yo ora yakin ketok Aku iki. tak mateni deklammu ya. Boten. Betul nih. Kok enak men. Enak. Mlebu kaku metu lemes napa?
Nah iki yo ndak penane Mas Komet. Mlebu kaku metu lor. Urusanmu kok mending Lho, iki ndak jorok Mas. mujang. Mujang-mujang apa tak kapok kowe iki omonganmu sing genah lho. Iki apik pos. Terakhir iki bedan terakhir. Lah aku terus di bedian 15 lho Pak. Masa terakhir niki. Mlebu kaku metu lemes napa? Ndak iso lah aku kuwi. Teng tong. Wis Mas Komet, mati ya Mas Komet. Nul Pak Eko. Kowe apa? Aku Mlebu kaku metu lemes. benik. Lho kok benik lho? Benik ki nggonanmu mau wis bonggo. Kok benik piye? Ora masalah kok. Ora masalah piye? Oh bedek kok. Ya salah kok. Apa? Salah kuwi. Ayo sing bener. Mlebu kaku metu lemes. Apa? Wong nyokot tebu, cetek. Ya lemes. Pikiranmu terlalu jorok lu. Lu kakek nonton film. Tanggaku kayak mantebu metu yo ora lemes kok. Lah piye? Yo gur dimutak. Tebu ra Mergo tegas. Kowe mangsa iki malah elek nek Pak pikirane niki. Masalah. Ora elek. Kok ngene metu yo jek tebu kok. Kuwi jenenge wong ora mangan tebu, iki nyokot tebu kok. Karepe yo mangan. Lah terus kok Ning dimutok. mergo metik kuwi ra tanpa gigi lho. Ora metik, wonge untune telas kok iso. Niki wujud kabulipun nyuwun sewu, Pak. Nggih menika ngawontenaken tasakuran. Nggih. Tasakuran menika syukur maring ngarsane Gusti bilih punapa dalu punika Pak Jairi. sampun terpilih jadi DPR Bapak Oh, iya. Jairi. Nggih ta? Nuwun kok Mas. Nggih. Aku mau kan wis matur to Mas. Oh saiki desa kutha ereng-ereng pegunungan pesisir ya toh pantai ndak enek bedane. Setiap manusia yang hidup di negara kita ternyata sudah cerdas-cerdas dan sudah maju-maju. Betul. Biar sing darani wong pinter iki mesti wong kutha Mas. Lah, Lah saiki nyatane Pak Mas Jairi lho jejele. Lah, nggih. Ketoke ning gunung enang-enung. Lah, nggih. iso. Ning punya otak brilian, Lah, berani nggih. berspekulasi untuk menjadi wakil rakyat. Wakil rakyat. Iya. Mugi-mugi tansah amanah. Ah iya. Beliau menjadi seorang wakil rakyat. Soalnya napa to Pak saged dados niki salah setunggalnya kuncine setunggal Pak. Apa? Bapak Jairi menika remen ingkang naminipun sedekah. Kados ngeten niki, dados syukuran nanggap wayang niki wujud sedekah rasa. Nggih. Wong lek sering sedekah, Sedekah. kuwi bakal oleh rahmat. Nggih. Penak kaya awake dhewe tanggapan oleh kaya paling gak sithik-sithik kuwi kanggo fakir miskin sedekah. Sedekah. Wong nek sering sedekah bakal oleh rahmat. Kowe sedekah apa ora? Enggak. Duh. Iki kowe uripmu bakal angel kowe nek kaya ngene. Ya, Wong Pak. nek pengen uripe penak kuwi kudu sering sedekah. Lah sedekah masa yo siaran awakmu lho. Lah piye? Lah nek aku ya ora sedekah ning bojoku sedekah. Ibarat kata tangan kanan memberi, yang kiri jangan sampai tahu. Berarti Oh, iya. bojomu oleh rahmat. Berarti pegatan karo aku. Piye Iya to? Bu Jan. Biasanya oleh rahmat. Maksudnya ora ngono, Mas. Wong nek sering sedekah kuwi bakal oleh rahmat. Lah iya, lah engko anak-anakku melok sapa? Lho kok anakmu melok sapa piye to? Dari bojoku oleh rahmat. Sing sedekah sapa? Bojoku. Berarti bojomu oleh rahmat. Lah iya anakku melu sapa? Nah aku iso golek. Piye to Pak Ki? Maksudnya ngene lho Mas, wong nek ngono kuwi oleh ilham. Waduh, lagi sing bener sing ndi? Malah wong loro lho iki. Rahmat kok ilham. Nah ilhame tak wireng. Maksudnya ora ilham ngono Mas. Wong nek piye to uripe pengen kepenak lah, bojomu berarti oleh syafaat. Aduh, mah tiku bancan. Wong telu. Rahmat, ilham karo syafaat. Kuwi kok dadi papat. Lah sapa? Aku melok. Tak tapuk tenan kuwi omonganmu kok iso Ayo kosong. teruske Mas ya. Nggih. Awake dhewe guyon-guyon kena ya dalam rangkane awake dhewe pancen niki cara ana apa niku jenenge partai ini ngoten partai penghibur. Menghibur. Nggih. Sedikit banyak juga menjabarkan apa yang menjadi arah tujuannya Mas Jairi. Nggih. Yang kedua kita menghibur para warga masyarakat wonten ing pundi Sumber Bendo. Nggih, sumber benda Kali Jirak. Kali Jirak. Luar biasa. Aku arep njajal Puri Ratna ben jumeneng Puri Ratna. Oh, ngoten. Nggih. Siarke mboten? Ora usah siarne. Mboten usah. Suara suling kumendang suara. Suara
sing penak Mas. Nggih. Ya, dadi priyayi kene iki seneng akan tembang-tembang seneng. Oh, nggih. Ya, seneng akan tembang-tembang iki rono-rono, enek sing seneng dangdut, enek sing seneng tayub, enek sing seneng langgam-langgaman, campur Nggih. sarinan komplit. Di samping itu warga masyarakat Tulungagung iki cenderung seneng akan sejarah. Wah, Sejarah. nggih nggih. Oh, cerita-cerita rakyat gitu loh. Oh, legenda gitu. Legenda-legenda ngoten niku. Nggih. Umpamane lek Tulungagung biyen eneng napa niku Joko Budek, Joko Bedek. Gunung Budek niku enten. Oh, nggih. Terus Menika enten wonten. Roro Jonggrang Roro Jonggrangnya sapa? Roro Jonggrang. Anu Joko Bandung, Joko Bandung, Bandung. Ah, nggih. Bandung. Bandung. Joko Bandung. Nggih, nggih. Joko Bandung. Iki saiki arepe sampean takjak ketoprakan. Jadi jangan sampean iki wong lek Bojonegoro sejarah legenda napa ki? Walah, Mereka kathah Pak, Angkling Darmo enten, Joko Kendil enten, niku wonten sedaya. Angkleng Darmo iki Angkleng Darmo. Bojonegoro nan yo. Bojonegoro. Bojonegoro enten. Lek Sri Uning. Sering Sri Uning Tuban. Tuban. Wah, Sri Uning mesti kok Tuban. Oh. Nggih. Tanggane Bojonegoro. Tangga Nggih. niku nggih. Iki gawe fragmen silut. Oke. Tak kei waktu 5 menit sadurunge pun nyanyi. Nyapa to, Pak? Fragmennya Ya apa? nempanu fragmenan no. Sing nuansa Bojonegoro napa? Joko Kendil enten, Pak. Sijine Joko Kendil Angkling Darmo Angkleng Darmo. Joko Kendil le. Lah Angkleng Darmo wis anu sak pun sering. ya, wis ora sering artinya wis sudah roh. Sing urung tak ngerti Joko Kendil. Oh ngoten. Joko Kendil. Lah niki tokoe sinten mawon? Lho, ya saenenge no. Wong tokoe saiki awake dhewe ya kudu awake. Kula dados napa pantese niki? Kula. Kowe tukang ngerek Clear. anu. Matur nuwun, Pak. Matur nuwun kalih Joko Son kula. So Joko Kendil, Joko Iya. Kendil ya. Joko Kendil ki ndemeni anake atau putrane Sang Prabu Sindhu saka negara Medang Sawit. Oh. niku to. Medang Sawit rajane jenenge Prabu Sindhu duwe anak telu, Widyawati, Widyaningsih Nggih. karo Widyaningrum. Sing- Dadi wedoke mbutuhne telu. Sing tetes Joko Kendil. Sampeyan ae Joko Kendil. Sampeyan Joko Kendil. Sampeyan. Wong tenge sampeyan ya wis ngendil ngono ki dadi Ya. Ah. Joko Kendil niku kan asline pangeran to, Pak. Cuma Pangeran. disabdo, Heeh. disantet marang wong gak seneng kuwi disantet dadi ala. Joko Asline, Kendil ki jenenge tenanan Surya Kusuma. Surya Kusuma. Ah, kuwi saka negara Surya ngendi? Kanto. Surya Kanto tak tapuk. Purwacarita. Purwacarita kok Surya Kanto. Omongan. Dadi aku butuh warangguna telu. PC Mbak Punjung karo Anip. Jumeneng bareng. Dadi anake Prabu Sindhu niki. Ah, dadi anake Prabu Sindhu. Ya. Nggih. Saka Medang Sawit. Oh, ngoten. Ya, Kula dados sinten niki? Prabu Sindhu. Wis to meneng wis. Tak atur sutradarane aku. Lho ya manut to. iki- Aku cek ra tetrok. Iki waranggana kuwi pancen tak atur kabeh kudu iso ketoprakan karo iso ludrukan. Wah. Ngono. Wah, kudu kreatif tenan Iya, jadi aja mek iso guyu karo iso joget karo iso nembang, kudu iso sejarah. Wah. Ceritane ngene, Jung. Nip karo Pur, tak critani. Wong telu, hei. Nggih. Dikon ngrungokne Nggih, kok. Pak. Sutradarane kok emosinan ngene. Kita apa prei iki? Dadi wong telu ki tak dandekne wong wedok. Iki mboten. Makane wedok. Sun wedok, Anu Pak. mbok dadine banci mawon. Maksudnya anake Prabu Sindhu. Oh. Ngono lho. Putrane Prabu Sindhu Anip tak dadekne Widyawati. Widyawati terus Mbak Punjung dadi Widyaningsih, Puri dadi Widyaningrum. Nah, sampean dadi bapake. Bapake cah iki. Bapake cah wedok iki. Berarti aku dadi Ratu Sindhu. Ratu Sindhu. Loh, kuwi gajah modo lek kuwi. Lah nggih kan. Kuwi ceritane bocah wedok telu wis roh jenengmu dhewe-dhewe sapa jajal? Widyaningsih kula. Widyaningsih. Puri Widya napa, Pur? Widyaningrum. Terus Widyawati. Widyawati. Dadi putri telu iki, ya toh, kuwi kocape tas dilamar Nalendra Gedhe. Ning ndek enek sing ditampa. Kuwi wis rasa diceritakne. Mengko bapake engko sing ngomong karo wong telu iki, kowe iki lho, Nduk, wong dilamar Nalendra Gedhe kok ndak gelem ki apa sebabe? Urung nganti entek lah omong, tekane Joko Kendil nglamar. Oh. Terus mengko awakmu anu Nip, ya Anip sing dadi Widyawati. Mengko sing nampa awakmu. Lah karo Widyaningrum karo Widyaningsih dilolokne sampean ki lho, awakmu ki lho, wong Joko Kendil raine kaya ngono, etok-etoke ngono. Sampeyan lolokne los.
Ya, wis meneng dhisik. Rada ngono. Sampeyan urung teko. Sampeyan dadi Joko Kendil, men. Anu Kang Komet. Nggih. Sampeyan dadi Sindu. Sindu. Berarti niki ceritanya teng keraton. Iya ning kraton. Nggih. Siap. Hei, kowe arep nyandi? Lah terus dadak Joko Kendil. Ning kene lho aja medun. Yo. Engko malah kegelundung ning ngono. Ora ngerti mangene tragedi. Apa? Enek dagelan apa ning jendeng glundung ra roh. Ayo, jedinge Mas Aris suwun. Ayo, teko ya. Asane kok. Tuk. Sing ngalih. Joko Kendil ngalih. Ning kono ae. Lungguh kabeh, lungguh. Dingkli sapa kowe kok diko? Kok panggah omong ayo ditanggung. Tang ngomong ngono. Aku Prabu Sindu ing kraton Medang Sawit iki duwe putra-putra ayu kaya mengkene. Ning iso dadi ridho atiku gini yo putra-putraku sing ayu kaya ngene ana nalendra ana raja-raja sing badhe lamar kowe kabeh kok padha ora gelem ki janjane kenapa to? Takone dhisik. Coba Widyaningsih Sebabe apa kowe kok ndak gelem nampa? sebabe kenapa kowe gak nampa nalendra sing gagah perkasa saka kraton-kraton ana wong ayu. Kirang ageng. Oh, Widyaningsih golekane sing gedhi-gedhi. Kowe golek sing gedhi. Nggih. Apa katiasane wong gedhi? Lah iki golekane. Teko ki wonge. Pate-pate keloron. Sing siji nganggo kupluk, sing inggih nganggo blangkon. Kok wis nggawa rawon. Raja kok rene ajine belas. Sesuk sampean tak mutasi. Ya. Anak-anakku ketelu kabeh. Nggih. Yen ana nalendra ratu-ratu sing wis bagus yen kuwe iki dipek bojo gelem mondok cahayu kurang apa ratu kuwi Omong-omongan, wis improvisasi, sebutane tas iki. Alasane bodho apa? kowe Widyaningsih Kowe kurang gedhi. kurang gedhe lah kowe Widyaning Rum. Kula kurang dawa. Oh iya, siji kurang gedhi, siji kurang dawa. Ya. Widyawati Kirang sedaya. Oh. kirang sedaya piye to Nggih, Nduk? mesti kirang ageng, kirang dawa, ngoten. Gusti Akarya Jagat nyetakno kowe wong ayu Tekon dadi neh iki lho. setya pate lo gender balik neh kowe Wayah fragmen kok teko Sarawak. sajak aku ratu diinjak-injak harga diriku mangretenono wong ayu anak-anakku kabeh Nggih. kuwe ki rawon ki penting jane sajak kok ribet gara-gara rawon aku ki raja apa jane Nduk Cahayu Injih, Rom. Wis tamanono Mas. kowe kurang opor rawon wis tak peseno kowe njaluk apa tak turuti kowe wong anake ratu kurang piye bapakmu iki ning kenapa to lamaran kaya ngono kok sampe mbok tampik kaya mengkono kudune kowe iki ngelingi Sing anake sing telu iki ngene lho, kenes-kenes suarane ki aja ngempruk-ngempruk. Anu lho Rama ngenten lho Rama ngono lho, Pur. Ya anu yo je karo nip aja anu suarane kenes. Sri Kandi lek ning wayangan. ketinggalan iki pengaruh saking rawon niku wau lho dadi kaya mengkene Nah yo. ngono lho Nduk kowe njaluk apa tak turuti winginane wis tak gaweno konter ya ta sijine tak gaweno toko elektronik kurang piye sing kowe tak gaweno tempat pariwisata kurang apa Ramamu iki Lah kene iki wau lho Rama kurang gedhi lek kula Rama. wis to Nduk gedhe cilik kuwi padha wae sementing dorongane Nduk Dorongan damel napa lho Rama?
dorongane pikirane nyambut gawe sing tenanan sing becik kowe engko bakal iso mimpin kowe ngono Kula nuwun. Oh. kaya apa kok sajae kok ana rame-rame kaya kono Kula nuwun. Hop sih. Joko Kendil iki mlakune kaya Narada ngene. Entek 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 entek. Kurung cetha mlaku. Dadi mlakune iki digawe kaya Narada ngono lho. Toprak pisan kok elek. Mas kabeh iki urusane sutradara manuto Sikile jinjit. Jinjit. Iya dong. Tok tok. Kula nuwun, kula nuwun, kula nuwun. Kula nuwun. Tindak, tindak. Kula nuwun. Rekenjong ayo saya. Narada. Kula nuwun Gusti. Kula nuwun Gusti. Ngono. kowe ngerti lek aku gustimu ratu kok kowe mlakumu sajak ngece ratumu to paling gak kowe sungkem pangabekten marang ratumu kaya ngopo nyapa kowe kok malah mlaku kaya mengkono Kula mboten saged ndodho Gusti. adapmu ning ndi le Kula samurat. Coba Nek Joko Kendil asam urat ya apa ana to piye kok Enten. Kula ingkang sowan. sowan Sowan. ana pawongan rene kuwi ape ngemis apa to le kowe Lho, mboten ngen kula mriki menika wonten kawigaten. Ingkang nomor sepindah silaturahmi. kesuwan. Iya to, Pak. Kula niki blak-blakan tresna kali putrine Kula panjenengan. menika badhe nglamur. nglamar Kowe kompak banget. Badhe nglamar putrinipun panjenengan, Gusti. Kula niku tresna kalian putrine panjenengan. kowe rupamu kaya ngene ape nglamar anak-anakku telu iki Nggih. ngece kowe Kak, nyapa kok melo guyu ngiwangi jenengan. ratu mbok iwangi ora urusanmu Mboten usah. ora usah dodok Nggih. kowe anak kawigatan apa li Badhe nglamar kamar sapa putrine jenengan. iki Iya mosok lali. Loh. putriku telu iki Nggih. mbok lamar kowe Nggih. Kenging napa? Syukur. Kambanan mbok orong. Tak kei masukan. Wong sing sugih-sugih sing bagus-bagus ora ditampa, apa meneh mung kowe ngono lho. iki lho kaya dalange Munia. wong sing sugih-sugih saka kraton ngendi-ngendi ditolak kabeh karo anak-anakku kok malah kowe sing rene kowe iki apa sing mbok gawa lele Mekaten Gusti. apa Kula menika lak lanang. lho sing ngarani kowe banci sapa Lah nggih, mate lanang niku rak nggih. Hak kula milih kalian putri. Dene mriku mengke nolak nggih mboten napa-napa to kula seneng kok. Iya. kowe ngono Nggih. Pilih sing endi? sing mau pilih sing ndi ketelu iki Iya, sing purun, sing purun. se anak-anakku cahayu ayu Sapa langsung 3. tiga gudulmu ngono kowe brangasan berarti kowe anak-anakku sawangen to nek pawongan sing rupane kaya gundul-gundul pacul coba sawangen sawangen tenan ya nduk wis rupa Ah niki purun. Niki purun. ora melu Kuwi penonton. Niki mboten. daya Walah. iya Joko Kendil gragas kowe iki kok Kok wedok kula. Heeh. ya kae nek wedhus diwedhaki gelem kowe Kenapa-napa? ya kae lah kok nduk cahayu sawangen to nduk enek wong lanang pawongan kaya ngene rupane elek delok rupan untune tayeng nduk Bermangan coklat tok. apa enek ketoprak mangan coklat ya apa Ditakoni ket kowe iki, Mbak Unjungi. coba anakku sing nomor 1 Bujang ning rum. Widya ning rom Ningsih. Ning se, ya bujang ning se. Widya ning ses sapa kowe ngadeg kowe Ngadeg ya didelok awake, ditriti ngono terus kok lokne. Kok lolokne ngono kowe lho. aja mirang-mirangno bapak lho ya Nggih. awake dhewe iki trah kraton Nggih. aja sampai kowe oleh pawongan sing rakyat jelatah
Jelata. Bantah. Nggak pakai. Ya, sawangan kae kok montrot kae sawangan, Nduk. Diteliti. Coba sampean teliti cedak ana ora masalah. Nek sampean jijik idoni, Nduk. Pak goblok. Wis ra setuju kok. Yo. Sama jenenge sapa, Mas? Kula Joko Kendil. Arep ngelamar aku karo adik-adikku. Positif. Lah rupamu kaya ngene lho. Kok arep ngelamar aku karo adik-adikku lho. Tapi aku kan manis. Manis kondi lho. Lah iki jenggotmu arep mau cukur ning jerongot kaya ngene iki. Mboten percaya nek kula manis. Mboten. Dilat to. Gak. Guyu. Lah Kula niki mboten sudi, Rama. Wong rupane kados keten noke. Berarti kuwi anakku sing jek waras, Nduk. Nggih. Wis krungu dhewe kowe, ha? dereng. Anakku sing lho kok direng piye wong bantere kaya ngono. Iya. Anakku sing ayu kaya ngene wis Lah niku lak niki. Lah niki tak sik. Le. Ah, Pur, ya. iki jenenge pawongan ra sadar diri ya kowe kuwi. Mantep semaput aku. Ayo, anakku sing nomor loro ngateko Nduk Cahayu. Injih dawuh Rama. Alah wis positif. Wong kok yakin men to. Sawangan kuwi teliti, Nduk. Jenengmu Joko Kendil. Nggih. Arep ngelamar aku? Nggih. Aku ya semono uga. Lho urung lho. Apa urung kok semono uga? Tak kira aku terus no. Peneliti sampean. Pengen bosok Peneliti dene kodok kowe. Lah sampean rupane kaya ngono kok arep ngelamar aku. Engko sesapi. Mau aku Iki kan malih ngono lho. giginya Sumpah apik engko. Dicek, Nduk, dicek, Nduk. Disawang tenanan ngisor kaya apa, dhuwur kaya apa, iringan kaya apa? kok ngisor kaya ngono kuwi. Kowe ngerti apa ning ngisor kuwi? Apa kuwi mau kok kaya cilik ngono. Oh curut. Curug. Aku ndak kula mboten purun Rama kali niki. Kowe gak gelem, Nduk? Ndak mau. Kowe berarti sehat kedua kalinya, Nduk. Ndak mau aku. Ya. Iki sapa jenengmu, Pur? Widyaningrum. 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 Widyawati sang engko awakmu gelem. Iki. Kodar. Pak, aja ngono, Pak. Ora gelem kabeh. Kowe kenyih men to kowe. Benih piye to kok Karek mlaku Lah kenakan kowe entuk kene kok. Lah masalah kenakan ora? Lho kono sing Kuwi teladan. ceritane ngono lho, Kak. Ngono lho. Lho kok kakek-kakek gitu. Dadi ceritane iki sing gelem ki Widyawati. Niki. Heeh, gelem karo Joko Nek Kendil. tak sik setunggal Gusti. Pawongan ala. Tuk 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 Iki tuk. jek siji. Ayo, Nduk. Iki. Tuk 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 tuk. Nah, Widyawati ora sededak mong seneng langsung ngerangkul karo Joko Kendil. Pak, ya Allah sing ngapurane, Pak. Iki lampu dipateni sapa, Pak? Pak. Di. Wong rangkul kok. Masa yo iki to, Pak? Loh, Niki. ngono. Betul, Kak. Rama nika ingkang kula tresnani. Ngono, bar ngono muni ngono. Ngerangkulen. Ayo, ber. Lho. Ayo ki. Yo. Kok mengko dhisik to? Sik to. Sik rada Niku lho, rono. Pak. Iki malihe kapan? Sik to rono dhisik. Sing putih. Iki kok ayune loro sik ngelong-ngelone kuwi lho. Oh. Wah, Lah kula kali niki temu ndi? ning WC. Wih, Kok isih pripun to, Apamu Pak? iki keceret wong loro. Iki piye? Apa anak ketoprak kecirit iki ketoprak apa? Wong diomong aja takok, lah aku ora Cek langsung ngadeg langsung rangkul. Widyaningsih Widyawati langsung maplek. Ah, ngamplok. Arep pengguri ngampole. Sikilmu rasa ngene nyapa? Kok mburi tok lho ngene tok ngono lho. Mburi kok so. Nyetok. Ah, ngono tok. Yo, ngadeg yo, ngadeg yo, ngadeg yo. Sampeyan ngono dhisik. Ndak iki sing loro sik Bang Tuku. Sampeyan nunggu dhisik. Yo, wis Widyawati saiki giliramu. Wis Widyawati saiki giliranmu sawangan pawongan sing kaya mengkono coba ngadeg Nduk Cahayu. tuk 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 tuk. Angel. Romo, kowe meneng lah lho su. Joko Kendil meneng dhisik. Aku kira nek pemain yo anu nyinden sisan. Nyindan. Ora lah yo ora apa-apa tepak kok kenyih ngono lho. Sutradara pegel nek sing dilatih mendo-mendo iki. Salah golek ketoprak goblok-goblok. Romo, kula sampun tresno kalian. Romo. Joko Kendil Romo. Kowe iki meneng to cangkemmu iki. Gak ngono to. Sing ngelok-ngelokne iki mbayune loro iki. Iki ayo kok meneng ae. Kowe iki piye to Sampeyan Widyawati? ngadeg lho ne. ngadeg. Iki piye to, Dik? Iki Ah. terus sawangan bocah kaya pertua
senengi piye to, Nah, Dik? Ngono. mengko sakwise mbok sakwise dirangkul, piye to? Piye to? Hei, rungokno kok guyu. Joko Kendhil pepat kae to jadi. Hei, mengko sakwise dirangkul karo Widyawati, Nggih. Joko Kendhil bleger asli wujute. Malih, malih. Malih. Joko Kendhil dadi Surya Kusuma. Sing dirangkul kok Surya Kusuma aku. Lah. Dalang pek penake dhewe. Ngerti nak ngono aku sembuh. Lah ya mon kok niteni. Wong urung yo kene dalang sutradara itu. Sutradara golek badan gitu. Dadi mengko lek wis dibar dilolokne, Nggih. tok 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 lampu pet, iki lampu pet. Aku tak mlayu rono, Nggih. sampean ngalih aku Oke. pas dirangkul. Mas, engko lampune. Wis ora Mas, masalah. engko lampune patene pet terus kayak musik duk jeduk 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 Cangkemmu ora. Jane disko kok. Iki Ayo, balik serius iki. Serius, balik. Yo. Sampeyan kok ngadeg terus karo kono Maida. Lega dhisik. Mudah nggak. Saiki gendi sliramu, Nduk. Saiki gendi sliramu, Nduk, anakku sing ragil dhewe. Coba Widyawati, kowe ngadeg kok ngger Cahayu. Seneng apa ora karo iki? Seneng apa ora karo bocah kaya kowe? Ya tok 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 tok. Rama, kula tresna kaliyan ing Piye tadi sampeyan piye to? Piye tadi? Kok kaya ngene kan Sabar. Piye tadi? Kok tetep tak layani kabeh. Pergi. Kaya sing ganteng ngono lho, Dik. Ayo piye? Bisa iki mamanya ini. Ya. Masalah. Lampu, lampu. Tukang lampu asem iki. Kalau sepet nak kancane remuk sih. Ngojo. Ojo. Engko aku lek melu ngadeg ning kono ndak penak. Alah padune rawani. Nyapa nek rawane? Lha kuwi ada bojone kok. Ya ora apa-apa lho, Pak, diakhiri dengan manis ngono lho. Pet jenengan langsung maliane mriku. Wis to sekali-kali, Pak. Ya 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 wis salah. Ora mendino. Lah nggih jenengan dalang terus mboten bosen to. Jenengku Bareng ke jenengku Surya Kusuma lho. Surya Kusuma. Nggih. Totok. Yo, se lolono. Lolono, ngger Cahayu. Piye to? Piye tadi? Bisa ora dhisik. Ning warung Ketekono. dhisik Yo. tadi. Wis gak digonjak, digonjaki, digonjak. Tok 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 tok. Aku gonjak, gonjak. Dung. Hei, dung dung. Piye to kok seneng? Kok kaya ngene kok dhisik meneh. Hei, kuwi nggenku nyapu kok ngene. Jajal dulu lho, Pak. Ini. Yo gini. Mah, Sik balik mapet, balik le bas le. Nah, piye to Di kok kowe seneng karo wong ngene iki, wong ngene iki? Piye tadi kowe kok seneng karo wong kaya ngene? kok gak mati? Lampu disebul dianggap lilin to, Pak. Pripun? Yo, kok kene sik balik kok kene. Balik. Piye to Di? Lho tok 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 serius. Yo. Yo, piye to Di? Piye tadi aja kaya ngono tadi bakal dhisik Aku saiki dadi bagus. Lakone Pak. Sing ngomong bagus aku dhewe lho kawan. Joko Kendhil waliane umumnya yang ganteng. Iki malah tuwek. Tuwe matamu. Wong sik gagah kaya ngene kok. Gagah tapi tuwek. Loh. Iki sapa? Melo. Dok, anakku Cahayu. Kok wonten Hercules ten mriki? Aku ora Hercules. Sopo mangertenono? Mangerteno aku sing jenenge Superman. Sindu Negara. Sindunegara dipun tepangaken kula sawaden gumun. Surya Kusuma. Surya Kusuma wingking saking negari Purwacarita. Sampeyan apa ora duwe KTP apa akte? Sebabe Kok lali jenenge dhewe? Mau kowe ala sing pawongan sing ra genah, ra cetha. Lah kok saiki malah bagus kaya mengkene. kula pancen golek jodoh. Sing kula golek niku tiang putri ingkang boten milih bagus lan sugih tiang. Ning sing kula golek niku wong sing sederhana. Ngoten. Dados yen kula manggihaken kalian Widyawati menika panjenengan calon jodoh kula. Lah matamu. Bagi menenge lugu kono lho. Lah kula kan nglamare Pak niki to. Wong lamar iki malihane Pak. Alah, lho ngono lho kok.
iki jangkar. Nggih, yen ngaten kula tak enggal-enggal boyong kalian calon bojo kula menika. Ngono wong bagus. Yai Widowati. Injih Kakang. Siramu tresno karo aku tenan. Injih. Ayen kowe mangkono ayo enggal bubuk Yai. Kok bubuk. Bubuk ki maksude melihat suasana. Allah. Enggal tak boyong ning kratonku wong. Boyong ning kratonku Yai. Bene bali yo pek. Ayo Widyawati, hati-hati ya, Nduk. nyembah dhisik. Nyuwun tambahin pangestu lho. Iya iya. Iya iya. Tak pengestel. Tok mugi-mugi lampahmu dadi lampah paling becik. Bang, iki sik awal lho Pak. Awal niki nek Pomo awake dhewe ngedekne ketoprak tenan. Apik tenan. apik tanggapane jos cuma jarang sing nanggap. Iya. Ning luar biasa Pak kados ngeten mawon iki kan para menika kathah filosofine, kathah hikmahe to nggih. Nggih. Wong ki aja ndelok njabane ning ndelok atine. Dadi niki mau ceritane niku anu Mas. Golek wong ternyata seorang perempuan ki lek iso aja mung golek rupa bagus during derajat pangkat. Nah. Lah kaya sesingklone sinten niki mau? Widyawati. Nggih, bagus kuwi ya bakal iso tuwa ya ning baguse. Sepeda iso omong lah terus keteranganku ki piye ki? Lah kan njaluk piye? Aku nek sepeda ganteng-ganteng kene rupane kaya luwak e. Apa iki ya sepel sak jare ketoprak Andian. Ya lumayan, Pak. Aku arep njajal pundutane koncoku niki. Ngersake napa? Anu apa ki Mas sakit rindu. Oh, sakit rindu. Nggih, sakit rindu. Iya. Biar Pak Haji Basir, ya iki ya kirim salam. Pak Eko, saking kula Haji Basir, Indah Jaya Paving, nyuwun lagu pepeling lan segenap kanca-kanca matur sembah nuwun. Nggih, terima kasih. Bos Paving. Ya Bos Paving. Yunus, awakmu iso Nus? Mas Darmaji nggih. Gimana Mas Darmaji? Patar Maji. Patar Maji opo sing ra iso? Patar Maji serba iso. Alron sedaya mawon saged. Ya, sareh-sareh waton pikoleh. Nggih. Tak gandenge karo Ranger dhisik. Ranger. Cintaku Sekonyong-konyong kode karo kowe ayo sing wah, Lu sing dalu Mbak Darmati. komentar Mas. Mas Joko Kendil. Nggih. Taksih Mas Joko Kendil. Bagus Mbak banget. Rendel kok. Ranger. Saya iki Pak. Saya sangat. Kulo Saya- temen kok Joko Kendil lek ngaten benjing lek panggih malih lang Joko Kendil mawon minggat. Nggih. Paes ngaten. Berarti kowe didemen saya Mas lagi untuk entek mesti ngono to Mas. Dadi kaya untuk gripis sih dingonokne iki nek to. Nggih ngeten iki. Kita madhep syuting ta Mas? Misal itu. Merengas. Saya napa mawon menika? Saya apa saya? Sae. Dal nih. Sakit rindu ya Jal. Sakit rindu. Oke, karo Mas Darmaji. Oh, dadoske Mas pundutane Pak Mono iki. Bapak Mono Ya, nggih. koncoku simulasi. Monggo. Ya. Yuk, atas.
ngaturake pundutane. Ya. Sakit rindu. Oh, terus ya Mas. Nggih. Iki bar ketoprakan, bar guyon-guyon saiki garek tetembangan. Kantun tetembangan. Ya panjenengan wis sak merdekane Mas. Nggih. Lek perlu dijogeti umpami mboten nggih gentusan mboten Oke, apa-apa. siap Pak. Iya, wis penak-penakan. Nggih, langsung sinten menika kepareng jumeneng malih menika. Lho. Punjung no. Ah nggih. Maria Punjung sama Mia Aprilia aku ya. Gak biasane Mbak Punjung. Jaranan jarane wah jan Punjung iki Mas aku digandeng karo Mia Mas wis ndak enek liyane Mas. Iya, kukut suarane ya hebat-hebat. Nggih. Ya toh. Jogete ya sip-sip. Nah, Mia ki ambak klemak-klemek ngene. Wah, niki lek gelem polah tenan Mas. wah mbok pola. Mbok bolah piye to? Tegese lek gelem joget. Lek gelem joget ape? Malah Punjung iki wis ratune joget iki sembarang iso. Oh, nak nika percaya nika. Kok delok Nek niki dereng. lek sampean ndelok Punjung percaya niku sampean ndelok saka apane? Dari bedanya kan kekar. Jadi Punjung kekar kaya ngono iki. Iki nek nyawangi sing genah to Mas koso. Lek Mbak Punjung niki piyayine lincah kula percaya. nah niki kan lemah gemulai lah kok dinekne lincah. Ya gak mungkin lah. Nek sampean ora ngerti kok. Mula monggo dimirengaken tembange apa? Sulastri. Susune telas kata sing ngantri. Ya apa kok iso tekan dindi kowe iki kok iso. Sulastri. Susune telas tekan dindi. Ayo, sing penak. Lestari nomor Sulastri. Lestari napa Sulastri, Pak? Lestari lho, Pak. Lestari. Lah iya Lestari. Lah jenengan ngendikan Jenengan ngendikane Sulastri. Batinku lagu anyar apa piye? Ngene iki lho anggere bar dadi Surya Kusuma ya ngene iki. Sing jelas niki Sulastri napa Lestari? Lah Sulastri mang apa artine? Nek Sulastri niku yang lagune sing anyar soalé. Artine Iya. Sulastri. Biak biu Iki biak. prau layar celuk tak tapuk. Lah masa Sulastri numpak perahu ora oleh. Oh ya oleh. Lestari kok Sulastri. Aku lagi ngerti lagi. Sulastri. Sulastri apa, Met? Ya juga. Ayo sepiro nadane sik? Rale sepiro Mas? Oh. Rai. Iya no. Rasa tresna kang sejati manggiya lestari nanging kembang suci yang semi sajroning sepi cahyamu memanjari saratri dan yang Ya. Ming, Dalam insyaallah. lampun telah sawah. Telas itu bas nek. Untung Mbak Nai jane jajan ciki. Ayo teater. No. Ya. Ya. Ayo, Pak. Dan piye Mas? Ya kita semangat toh. Semangat, Pak. Oke, Estu niki gitu. kathah pamrutane kang sampun wau request kathah nggih wau teng Iya. mriku. Luar biasa. Iki diteruske. Nggih. Oh, aku arep pengen jajal, pengen Mbak Puri sama Mbak Ririn, Khoirin. Ya. Kula nuwun. Iya. Monggo. Niki Kusuma Wardani napa JB, Pak? Kusuma Wardani. Oh, JB iki apa, Mat? Hah? JB iki apa? campur tani Pak Iku. Lah ya kepanjangannya apa? Jagal boyo. Oh ya Napa tepuk? Jabang, JB niku Jabang. Jabang. Anak niku JB niku jenenge Jabang asline. Jabang. Terus kanca-kancane lek nyeluk mek disingkati JB. JB. Iya. Iki Kowe topel wong makan oleh ngomong. Niki kanca
Mbak. Malam, Mas. Sampean ket mau kok senyum-senyum ketok manis dhewe. Terima kasih. Rasanya pengen gawe pantun kanggo sampean. Apa buatin aja. Minum jamu dicampur jeruk nipis. Cakep. Cuma kamu Mbak Ayu yang paling manis. Nah, terima kasih. Ayo, Mas Komen Ririn. Mesti lho angker bar kene kok mesti aku. Ayo piye wong partner kok. Sing merayu. Minum jamu. Jamu wis tak nggono kok. Jamu wis tak nggon. Mosok ra Sing iso kreatif bilas. to, Mas. Ya liyane jamu kan iso to. Iya iya. Minum kamu. Minum apa ya? Ya. Sing u ya apa tetep provokatine sing u. Oh kan yo iso to. Apa maneh? Minum opo? Wong lemu anu ngingu pitik. Cuma kamu yang paling cantik. Api dong. Api dadi. Jal buri kena varian nggih Mas Dodok. Mas Dodok. Nggih. Ada kode, ada penyu. Cakep. Cuma Mas Dodok yang ada di hatiku. Ayo Rin nggih Mas Komen Rin. Ya. Main yoyo. Cakep. Sampean kok kayak coro. Wow, Kok sus. ngono ya apa tadi? Lho dhek mau yo mek pitik ngoten ae. Tapi kan api toh. Cuma kamu yang paling pitik, paling cantik ngono. Lah kok terus kene main yoyo. Yo kan anu to cocok. Lah sampean kayak coro. Suruh ning gembuk ngono. Buri, satu lagu buat kamu deh Buri. Iya. Mas nyuwun sewu C Mas Jreng. Kula ngece, Mas. Urung. Nggih, titip kok. Wah. Priye to Mas Rek? Nadane sak pira ta? Sampe lho. Wong. Ini kan Mas Nasir tapi Mas. Lah kowe njaluk apa? Ceta. Ceta kowe njaluk apa? Wong ayu. Yuk, Rasamu. Asem. Lo njaluk muse ya. Lah apa? Saya ya kudu wong mulai aja budek. Ruang C sak pira, Mas? Pengennya aku budek. Dreng C. Lir. Aniso. Wong ayu tresnamu kinarya kembo susah ning batinku. Wong bagus tetep rasa hatimu tresnoku tulus rene kalbu. Senajan awakku cilik kaya ngene Modal bensin seliter, motorku tak starter. Lagu apa tuh Mas? Lah kak repe ki mau tuh. Repe Allah. iki jane penyanyi sesat to piye jane kok teko ndi. Jajal berdua nyanyi apa? Sing romantis. sing romantis sing penak lho. Gak mikir butuhan ra-ra-ra. Mosok butuh terus. Butuh Ayo apa, Mbak Mas? Puri karo Mbak Rin tembangnya apa ya? Ya. Nyawiji, Mbak. Ah, Tuh. Apa ya, Jal? Loh, Nyawiji to, Pak. Lah ya piye tembangnya? sing sopo? Ugi wae wonten pamurutan ugi to, Pak. Napa kawin kontra napa-napa wae ugi to. Nggih, mangke Pak dipinangkani tenang mawon. Iya. Yo, Nyawiji. Niki sing gawe Yunus kali JB Mas. Dadi tembang niki setengah niru tembang Pujaningsih. Ning lek niki judule Mustikaning Ati. Mustikaning Ati. Waduh. Mangke badhe niki mboten kalah apik melih, Pak. Apa? Komet niki nggih pun nyiptakne lagu. Apa? Lagu anyar. Apa Met judule, Met? Wassalam. Wassalam itu. Lagumu sing biyen kalau tresno palsu kaya ono to. Kowe ayo ciptaanmu dhewe. Wis kobong kaya. Nyun sewu Mbak Puri. Puri sapa Iwang? Mbak Iwan. Iki kemeruh. Iki keton-ketonan karo Puri ya. Hampir sama Pak bodinya, Pak. Murah berenya 5 periode.
Iwang yo puri. Mari aku bar dadi Sindhu Negara mang lho, bingung kabeh aku. Ayo dijajal ralis piro? Mang. Ya. Kayak ajeng ya Pak nggih. Iya sakaremu. Kayak ngajeng. Katoninda pasuryanmu mencorong tejamu sumunar dadari pindo rembulan ning wengi. Oh enak. Mustikaning ati. Jadi iki judulnya gawe mencorongno ya apa ya? Mencorong. Iya iya. Mencorong saya naik komet itu corongan gitu. Iya. Ya diatur ya Mas. Ya. Iki lagu-lagune dhewe ya ben ndak kena klaim gitu ya. Ya. Katoninda pasuryanmu mencorong tejamu sumunar dadari pindo rembulan ning wengi indah citramu bepidong ati sawiji bebayangan wewayangan don limbas wong ayu.
Dodo. Injih. Niki sampun sawetawis dangu nggih gegojekan guyunan nggih Mas. Injih. Nggih tetembangan mbok pilih wonten kalepatan nyuwun pangapunten ingkang kathah. Sami-sami. Keladu ing pamicara kala mangsa wong iki sok lepas kontrol. Kula nyuwun pangapunten sing baken nyuwun mringarsane Gusti mugi-mugi sapungkuring pargan menika Mas Zairi Irawan kalian panjenengan ingkang winengku ing pakurmatan Bapak Sarmuji kuat rasa sentosa le menjadi wakil rakyat. Amin. Ikut mensejahterakan para warga sewilayahnya gedene ana saindenging Nusantara. Injih, Lur. Napa sing kedah panjenengan aturake? Mugi sedaya kemawon menika tansah sedekah, mugi ingkang maring sedekah tansah pinanggi bagya mulya ayem-ayem tentrem tinebeke saking sambikala cinaketke rezekinipun. Amin. Insyaallah kapan-kapan pagi malih nggih Mas. Injih, Pak. Ayo Dok, terus kira aku aja nganti ngirwake pakaian.